ngagungake asmaning Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kula para kadang lesung tresna budaya sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya wonten ing titi dalu menika wonten ing adicara Labuh Agung Sedekah Rawa Pening. Para kadang sutresna, para sepuh bini sepuh ingkang satu kita bekti dengan kesenanganipun para pepundhit wonten ing wewengkon Desa Rawaboni Banjubiru, Kecamatan Banjubiru. Wonten ing dalem punika kula sakanca saking Lesung Tresna Budaya nderek mangayu bagya menggah Larung Agung Sedekah Rawa Pening warsa kalih 2026 kula sakanca saking Lesung Tresna Budaya. Saya rukun bebarengan
sedekah Rawa Bening wonten ing wewengkon Desa Rawaboni, Kecamatan Banyubiru, Kabupaten Semarang. Pak Mul, jenengan jumeneng coba. Nah, kita bagus sih. Jenengan ngastok mik boten? Betul nggih. Cok. Oke. Halo. Wah, nggih. Cobi jenengan mikir dicepet. Cobi Pak Mul. Pak Mul. Nggih, wonten ing dalu menika kan dari Mangai Bagio, Labuh. Oke, siap. Labuh Agung larung saji wonten ing wewengkon Desa Rawaboni nggih. Nggih. Menawi dipun pirsani menika para warga antusias sangat Pak Mul. Alhamdulillah Bapak, tahun menika apresiasi tertinggi untuk masyarakat kita. Iya, bahagia banget nggih. Remen banget menika para warga saged nyawiji nyengkuyung wontenipun Labuh Agung wonten ing sedekah Rawabeni menika. Kok ketoke rame banget gitu. Nggih, enten acara napa niki Pak? Rame kados acarane niki Labuh Agung nggih wonten ing warsa 2026 menika. Lan kula sak kanca saking Lesung Tresna Budaya menika dari Mangayu Bahagia ngregengaken swasana saderenge jenengan Mambibara lho niki lho. Nggih, kagem ngisi kadosipun menika sampun wonten sasmita Pak Mul ancak menika sampun mlampah saking Dusun Gondang Sari tumuju wonten ing panggung menika nggih. Nggih, kadosipun wonten. Filosofinipun Pak Mul menika kados pundi? Filosofinipun filosofi sedekah Ramadan menika Bapak. Nggih, estu menika dados wujud bekti, berbakti kepada Tuhan Yang Maha Esa. Leres dan alam semesta. Nggih. Nggih, leres. Kadosipun nggih qablu minallah, qablu minanas kali qablu alam. Nggih. Ngoten nggih. Wujud terima kasih kita kepada Tuhan. Ya nggih, sangat menika. Awit Rawabeni menika wiyar sanget saged maringi menika napa istilahnya saged pados pangupa jiwa wonten mriki nggih. Leres Bapak. Golek iwak, golek enceng godhog dan lain sebagainya wonten ing warung penghidupan dan menghidupi. Nah, penghidupan dan menghidupi. Kalau sak kanca tak nuthuk Lesung nggih Pak Mul nggih. Eslaken dawuh. Oh nggih. Monggo para kanca saking Lesung Tresna Budaya wonten sangajengipun Lesung monggo. Monggo. Oh, tasih nggih wonten nggih. Oke, siap. Sugeng rawuh prawarga kinasih Bapak Ibu Sutresna Budaya Rawabeni kekasih syukur yang maha agung mugi hayu raketing kekadangan kuyup rukun genyo sampyo tembayatan kalian mangun raketing silaturahmi biguna bangsa kita wonten ngarsa
bisa sabarang resung kula ulah ucap alam ulah kang prayoga ulah sakabeh para muda
sinawang datang boseni ya wong ayu leman rekoso anggeraku bisa nyawa wong bagus lambene cek yen mati kula purun angger tresna kumpa tampa golan samapta para paraga prapati sing tata upatara tinampi obor labuh agung sedekah rawa pening warsa 2026 kapurwatan duk nalika semana obor ing sajroning kirab dudu namung minangka piranti kanggo madhangi dalan ananging ngemu teges lan piwulang kang luhur obor nglambangake pepadang kang madhangi lakuning urip kanthi pepadang kasebat manungsa tansah lumampah ing dalan kang bener kebak kawicaksanan mudi kawruh lan jujung bebener geni kang murup ing obor nyambarake semangat juang sregep nyambut gawe tekad kang mantep lan gotong royong kanggo kayuh kamulyan bebrayan obor uga dadi pralambang estafet piwulang lan kabecikan saka para leluhur marang generasi penerus ing satemah adat budaya lan jati diri bangsa tansah lestari lan kajaga muruping geni ing obor ngemu pangajab tumrap titi kala mangsa ing warsa ngendhang kedah langkung sae kebak tentrem rahayu wilujeng lan berkah tumrap sabaya warga obor ingkang dipun asta bebarengan anggambarake pentinge paseduluran
kerukunan lan uga gotong royong. Muruping obor ing kirang punika dudu namung pepadang kang madangi wengi, nanging ugi dados pralambang semangat kang boten nate sirna, pangajab kang tansah murup saha kawicaksanan warisan para leluhur. Mugi pepadang punika saged nuntun saben lampah ngukuhaken rasa guyub rukun, lesantunaken budaya kanthi pepuji. Mugi masyarakat tansah pinaringan tentrem, rahayu lan kamulyan. Wastinata titi tataning ati, lumadhening tata upacara lung tinampi obor labuh ageng sedekah Rawaboni warsa kalih 26 dening Songsong Agung Kepala Desa Rawaboni dateng pangarsa panitia. Acara dimulai dengan pengalungan rangkaian bunga melati sebagai wujud penghormatan tertinggi, ramah tamahan dan apresiasi masyarakat atas kedatangan seorang pemimpin. Selanjutnya, upacara serah terima obor labuh ageng sedekah Rawaboni tahun kalih 26 dari Kepala Desa Rawaboni kepada Ketua Panitia. Dipersilakan. Selanjutnya, penerima obor Ketua Panitia Penyelenggara beserta rombongan tamu undangan dipersilakan untuk naik ke panggung. Diikuti yang terhormat Camat Bayi Biru berkenan naik ke panggung. Selanjutnya yang terhormat jajaran atau perwakilan Kodim 0714 dimohon untuk naik ke panggung. Selanjutnya Kepala Desa Rawaboni beserta Ibu dimohon untuk naik ke panggung. Selanjutnya Kapolsek Bayi Biru beserta jajaran kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Sekretaris Desa Rawaboni kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya yang kami hormati Bapak Kiai Haji Slamet Mokhtar kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Arbai kami mohon bersedia naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Poniming kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Agus Liwasari kami mohon naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Solikin kami mohon naik ke panggung. Kemudian Saudara Warta Husada kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya Ibu Eki Kustiani Aprilia kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya Bapak Turyanto kami mohon naik ke panggung.
Selanjutnya Bapak Wahyudi, kami mohon naik ke panggung. Kemudian yang kami hormati Ibu Siska dari Wahana Bukti Cinta, kami mohon berkenan naik ke panggung. Selanjutnya segenap perangkat desa Rawabodi, kami mohon naik ke panggung. Yang terhormat Bapak Samuel, kami mohon berkenan naik ke panggung Bapak. Tidak lupa seluruh tamu undangan yang duduk di bangku sebelah kanan, kami mohon semuanya naik ke panggung Bapak Ibu. Monggo Bapak. Diiringi dengan naiknya dua ancak besar, petugas kami mohon untuk menaikkan ancak besar naik ke panggung. Bapak Ibu hadirin, dipersilakan boleh duduk di karpet Bapak Ibu. Kita akan melaksanakan prosesi doa bersama. Monggo Bapak Ibu, adik-adik semua diperbolehkan duduk merapat maju di karpet merah semuanya. Monggo. Yang masih di ujung-ujung jalan, di persimpangan jalan, di pinggir jalan ini Bapak Ibu, kami mohon dengan hormat agar bisa masuk ke lokasi. Kita menyaksikan bersama, kita ikuti bersama kegiatan doa bersama dalam rangka Labuh Ageng Sedekah Rawa Menik di tahun 2026 ini.
Turi putih. Bapak Ibu, Sehat selalu ya. semua sehat ya.